Apa utawa Allah tidak jala kang gawe sapa ladi laku manfaat kedhi sira kabeh apa gawe al an'ama ing pira-pira raja kaya. Kila dindawono apa ngene, maknane al ibil, maknane khalaqalakum ta ja'ala lakum al ibila khosatan. Hale tertentu guna ing dalam kene. Wa dhairu ta sing dhahir iku ya al baqar termasuk Allah ja'ala lakum napa al-baqar wal ghanama lan apa wedhus. Litar kabu supaya numpak sira kabeh minha saking an'am. Ya gara-gara litar kabu iku akhire nglebokno wedhus keberatan. Ono mufasir. Kan kadang-kadang mufasir ya ustaz juga manusia. Ya agak roh dadi pikirane mufasir. Ajane kowe kan seneng ibil ya mlebu, bakar ya mlebu, ghanam ya mlebu, pitik ya mlebu. Kan wis biasa kedonyan napa? Dadi kabeh kepingine apa? Tapi sekarang mbok pikir terusane litar kabu, terus kabeh numpak pitik. Ya wis ora tau nak mufasir pinter. Ana gak kandhani ya ora ora. Mulane al ibil khosotan uga jaga di litar kabu. Minha. Sing iso ditumpaki kan ibil apa nah? Bakor. Jamus apa nah? Horos. Ya jaran nuru. Nak tumpah ya penet. Gunane gede sing numpak bayi. Litar kabu sebab numpak sira kabeh min hasangan am wa min halan sangan am tak kulo namangan sira kabeh. Iki mulane ora usah nyebut kewan-kewan sing iso ditumpaki tapi ora kena dipangan. Lah nek sampean kok muni gajah litar kabune kena, tak tulune ora kena. Oh, ono mufasir. Are ngaji mbek wong alim ben ro senine mufasir, apa? Senine mufasir. Nah, kena ngaji mbek wong alim wis bulet to. Semaknane bulet, mamukan. Tapi wis bingung dhewe. Ya, nek contone gajah litar kabune kena, tak kulune ra kena. Lah nek pitik tak kulune kena, tak kulune ra kena. Dong ya. Ngono iki nerang kok dul. Goblok kok do permanen iki. Wes dong. Alhamdulillah. Kepindah. Sesuk bubar wis ra apa-apa. Ngaji kok sawal nak eling ngaji nak ra eling alhamdulillah. Ikhlas aja sowan. Masuk sawal ora sowan. Wis biasa wis. Sowan rene berarti ke nyai ra payu. Malah macem, ngapunten Gus mboten saged sowan. Tamu kula nggih. Ya kula kepengin dengar niku. Ngapunten Gus mboten saged. Tamu kula nggih. Paham ya. Engko poso ya ngapunten niku mboten saged pasang. Kula dibuka ya Mbak. Jos iku berarti perkembangannya pesat, Walakum lan tetep kedue sira kabeh fi'il mana fi'u ta pira-pira untuk manfaat minat dari saking susu wanaslian anak wal wabari lan pokoke bangsa bulu sing halus ana sing maknani wabar sing halus apa sing kasar sufiu wabar kasar sih wal wabari lan sing padha ora roe wasuf pokoke bangsa iku padha jenis bulune wa min aubariha wa asariya walita bulukulan supaya tumeka sira kabeh alih ing atase an'am kowe tumeka hajatan ing siji hajat nyampekno hajat fi sudurikum kang ing dalem dodo-dodo sira kabeh ya te hajatu hamlul asqal iku nggawa pira-pira beban digawa ilal bilad maring pira-pira negara dia kula tak nerangno nggih mumpung eling ya wonten hadis dugaannya banyak ulama itu tidak sampai maudhu lah paling rendah itu dhaif. Itu jadi perdebatannya ulama karena Nabi itu cerita nanti di akhir zaman itu kendaraannya ya tetap napa jenenge faros tetap napa kuda. Saya tahu khuyulaha itu kuda-kudanya hadhi umat itu. Nggih, rungokno. Nah, kita yang nekuni fikih, tak ulang lagi kita yang nekuni fikih itu kan lafaz yang disebut Nabi, saya ulang lagi, lafaz yang disebut Nabi itu pilihannya kan apakah itu mewakili apa muayyan? Ya, apakah itu mewakili apa muayyan? Ayo jawab, milih mewakili apa muayyan?
Mewakili. Yakin? Yakin. Aduh. Ya sebener orang ngono ya kadang mewakili. Kadang mewakili. Ya dilatih pinter lah ini. Kadang mewakili. Ya misalnya contoh ini, kalau niku duwe jajan, ya, jajan, nggak spesial, jajan umum. Terus saya bilang, "Cung celokno Zaid." Iku Zaid di makna santri karena diterima Umar aku ya ora kecewa, diterima Bakar ya ndak kecewa. Butuhnya jajan ini tersalur. Atau sebaliknya, ono tamu, saya tuh ingin ono sing nyuguhi teh. Aku undang Zaid sing teko Bakar ya ndak apa-apa, sing teko Umar ndak apa-apa. Karena butuhnya harus nyuguhi tamu. Berarti kata Zaid itu perwakilan, apa? Perwakilan. Jadi kayak misalnya Nabi dawuh ya Aba Dzarrin inni uhibbuka. Itu tentu yang dicintai Nabi tidak hanya Abu Dzar. Itu perwakilan sahabat. Nah, tapi nak nikah, cung celokno Zaid. Wis jelas sampai nikah ambek Sri. Sing teko Bakar yo aja. Iku mau ayan. Bocah kandhanane. Wakili ya kacau. Makanya tadi tak tambahi jajan umum. Tapi kalau jajan spesial, mungkin saya manggil santri yang dekat, pernah keluarga atau apa. Nah, lafadz ya seperti itu. Lafadz itu disebut Nabi. Itu perwakilan. Nah, ini gue bab tertentu. Misalnya Nabi menzakati akid jenis makanan. Imam Syafi'i terus milih kut apa? Kutil balad apa? Nabi nyebut makanan tertentu di Mekah, tapi Imam Syafi'i mempersilahkan kita mengganti dengan kutil balad. Paham ya? Karena ketika Nabi ngendikan itu mewakili kutil balad, bukan ain yang di dahar Nabi. Nah ini soalnya cara fikih debat, nyetaki anak itu di kurma boleh degan. Ketika Nabi pakai kurma itu halawiyat apa muayyan? Lah anak Jawa ya sanggep bae perwakilan. Cek madu, cek apa? Cek degan nek coba aku. Mergo iku jelas gak mewakili. Mulane ning kitab-kitab fikih nyetaki nek gak ngene madu yang terakhir pokoknya kalah. Ya. Nah aku sing aran pokoknya ra mbako. Kemana mbako tetik. Mendem lagi. Bagine mendem. Jebule ra mendem wis turunan bojo. Jen babae bakul dicethaki mbako malah kelamutan. Mergo babae bakul apa? Saiki ku wakil apa? Wakil apa muayyan? Ya kadang wakil, kadang muayyan. Misalnya wakil magi wal khila wal biwala wal hamira ditarkal kabawasina wa yakhluqu ma'ala ta'ala. Mana Abu Hanifah darani jaran itu haram. Mergo jaran disebut hanya liter kabuha, bukan liter gula. Cara Abu Hanifah. Wis gak usah mikir ngono. Nah. Terus kadang itu muayyan. Lagi yang paling repot. Kenapa? Muayyan. Memang yang dimaksud Nabi yaitu karena fihuna misalnya Nabi nyebut ajwa. Ajwa itu menolak sihir. Yang makan ajwa nggak bisa kena sihir. Kan nggak mungkin kita mewakili ajwa untuk saingi jagung. Bodoh-bodoh makanan. Ya untuk saingi juwet. Maksudnya itu ya muayyan. Ketika Nabi nyebut mazayal ajwa atau fadhailul ajwa. Ya itu saingi juwet. Betul baruan. Muayyan deh. Wong sing nandur Nabi saingi juwet. Tapi Nabi ngendikan tasaddaqa min tamrin wa tasaddaqa min inabin kowe ngekeki wong fakir beras Nabi ya seneng, ngekeki dhuwit Nabi seneng karena itu hanya perwakilan sesuatu yang disedekahkan. Tapi nak kasihate ajwa ya digenti apa? Juwet. Ayo tak latih dadi ahli al-usuli. Ya Pak, misalnya aku nyek toha, ya wis mau toha tok orang nyek oleh liya, mergo muayyan. Muayyan. Sing liya aja tersinggung. Ya sing liya rasa tersinggung ngomong muayyan. Sing liya ora urusanku. Kok nak toha sing pun roka dhewe sing repot. Ya repot. Ya malah isin balik pun roka.
Nah, lafat-lafat seperti itu di Quran apa banyak. Dan akhirnya mufassir itu ya jadi macam-macam. Nah, saya hijrah juga gitu. Hijrah itu bingung. Hijrah itu nak cara fikih rungokno kan sementing min daril kufri ila daril Islam. Lha iku ning fakta ya ora gampang. Mergo ana daril Islam sing otoriter, meneh zaman saiki. Ana daril kufri sing demokratis. Iku ayo bingung. Apa meneh ora otoriter tapi di mazhab tertentu sing kita ora siap. Misalnya pahami beda sekali dengan ahli sunnah apa? Jamaah sing kuwi ning negara non muslim malah bebas ngembangno ahli sunnah. Nek wis repot, enggak segampang iku napa? Jadi mulane dawe Mbah Mun, dawe ulama-ulama, kudu ana ulama urip ning kene. Tek itu ndak bisa makili hukum. Iya kan misalnya sementara min daril kufri ila daril Islam. Jebule ana era modern, daril kufri niku sangat demokratis. Sing daril Islam sangat otoriter, memaksa kita bermadzhab tertentu. Kemudian yang tertentu itu jenisnya misalnya takfiri. Kan kita juga gak siap. Pulau negara Islam di madzhab itu takfiri. Sing kowe negara kafir kowe bebas mulang takrib, bebas pahpoh apa ngono. Nah, akhirnya kita nggak usul fikih, ilatnya apa lah itu? Apa ilatnya apa? Yaitu di darul kufri kamu diganggu beragama, di sini tidak. Ya sudah, ilat itu yang kita. Buktinya tidak semua sahabat hijrah di tempat-tempat yang aman. Misalnya dulu di Habasyah, Nabi malah menyuruh sahabat ke Habasyah. Padahal jelas zaman itu belum darul Islam. Itu pentingnya ngaji khatam, paham ya? Ngaji khatam serah roh ini semua. Walhasil takbir itu sore min daril kufri ila daril Islam. Lah apa sahabat moro raja najasi iku ila daril Islam. Ngaji orang khatam. Jadi enggak ya itu usul fikih. Usul fikih kan contoh. Wis kok ngene Mas, contoh sing paling soha mesti paham ku masalah salam tanda. Aku mesti paham. Enggak iki mesti paham. Cung nak nyalami templek Pak Tua sing kandel. Jebule 2000-an kuandel. Lho gak iki misale. Ki milih dia $1000 tipis ambek 2000-an kandel. $1000. Ya, tapi umumnya wong Jawa kan regane kiyaine salami templek sing kandel. Jebule 5000-an rusak pembelah iku. Toko pom apa? Bensin. Iku nak kuandel piro nilainya? Nak 5000-an kuandel sak amplop. 500. Ambek dolar Singapura apa? 4 juta. Pak, mboten sak lembar wis 10.000 $1.000 Singapura itu padha karo 10 juta lebih. Nggih. Ya aku kiai nasional ya. Makome wis. Kayak iki gak cerita. Terus ana wong saking harfiahe, sing penting tekstual. Tuhan amuk gak kira-kira. Misalnya kecewa kan. Tapi nek kowe ahli usul fikih, al maksud min kandel. Ya, itu al kasro, apa? Ya, jadi al maksud min kandel, bila itu al kasro. Lah nek kandel 5000 iku ora kasro. Ora iku sing dimaksud. Aduk tipis. Kasro. Kayak iso ngaji usul fikih. Tak warai ben rodok pinter. Maksudnya Lane al maksud sangka pidato iku dakwah. Mulane ra disangoni ya ora apa-apa. Al maksud kok pidato merga. Nek ra disangoni ya perkara kaya ngene lho. Ya iku hitung-hitung dhewe kae. Makasih Ibu. Wes saiki. Dadi kata salam templek ning toha sing kandel iku nek wong sing pinter piye? Jumlahnya signifikan. Jumlahnya signifikan. Senajan to bentuke misale cek wah. Dong ya. Nah, lafaz yang disebut itu yang dimaksudkan itu maknanya apa lafaz? Maknanya lho. Ya nek bae lah. Ya ora karo wae. Ya ora deh ngaji usul fikih ben rodok pinter sithik. Kalau riyen sinau usul fikih tak wolak-walik ta, pokoke ambek tangi turu iso. Karena mereka kita butuh usul fikih. Cicil kali tidak jadi fikih. Oh, wis dong ya. Nah, saiki misale ke Rabi Cahayu, senenge iku mergo ayu.
Apa mergo kepen ngalahno kancamu sing pet tau dinyek. Lho ora mesti. Nak betenge ngalahno kancamu, gak mesra gak apa-apa, sing penting mawah, ayo. Terus sampai ketemu sing tahu ngenyek. Untuk ayolah rong ketemu sing tahu ngenyek ijek gelo gimana. Wis cerewet telah gak mesra lah semari basane ra kena dikeloni lah sementing ayo. Karena butuhe kompetisi mempermalukan kanca. Wong aku dikonco tak kon rabi elek ora gelem. Sakake Gus mari dosakno wong akeh. Kanca-kanca nak pas dua, iku takokane ngono. Celek kok gowo. Nah, nak jenis iki Mas, asal ayu wis gelem mergo dekne butuhe iku tau dinyek. Wong sugih ngono. Orang sugih numpak Alphard, itu ya ora enake Mas. Butuhe iso ngungguli kancane sing numpak Carry. Ono sing demi Alphard tuh demi enak, sekali ku kabar kok ngebis luwih rileks, utawa travel luwih. Ya numpak travel yang butuhe numpak Alphard tuh ben nyaman, sementara ono yang lebih nyaman. Ketika dia travel nyaman ya. Nah, saya pertanyaannya, ono wong numpak Alphard, itu kepengen nyaman apa kepengen mewah? Lah itu masalahnya. Akhirnya ya pokoknya butuhe. Ono kepengen nyaman, kadang ra lunga lah ora masalah, lagi kepengen nyaman. Ya wong saiki ku usul fikih ini ora iso, mulane ra roh karepe. Islam tegas ku maksude piye, lunak ku maksude piye. Nak lunak maksude kok ngaji nih, maksude ngaji apa? Ben paham apa ben ngendari masalah. Ayo saya jawab. Ayo jawab aja. Ada jawab sing jujur sitok sik jawab. Ngaji ku kepengen paham apa kepengen ngendari masalah ning omah. Sebagian ben paham, sebagian ora. Sik saiki takok gak usah tersinggung. Sing darani ngaji ku ngrungokno Gus Bahak, ngrungokno ngaji. Apa butuhe teko ning kene? Ngrungokno ngaji. Sing darani ngaji ngrungokno ngaji. Lah kok teko gek bengi ya. Iku ketok nak analisis pertama luwih bener. Butuhe nang mlayu. Butuhe nang keluar dari rumah. Wong ngajine jam 11 kok subuh iso. Subuh satus betul. Lha iku jajan. Sing darani ngaji kan ngrungokno kiai ini. Wah ada qablahu bisa mana? Iku nak nganggo ilmu usul fikih. Tapi kiai biasa husnudzon wis rapo. Mengiki masalah ngaji. Jadi sing bener wis kayak itu. Lah Quran iki cerita Quran. Kowe kepen bus warga sebab kepen ngeloni widadari. Apa kepen golek ridane apa? Kowe muni golek ridane apa pantes-pantes bedarane makome dhuwur. Ya kok ngono to. Ben kesane duwe makom apa? Asline uteke ora, uteke wis babon iki apa. Wong jare kancaku, sampean ro sebab iku aku seneng widadari. Wis ayu gak juk blojo. Saking traumane ning donya kok ayu ku rada biaya kan. Jadi senenge dhekne wis ayu gak njaluk. Udah dari wis ayu gak njaluk blonjo, gak ngamukan. Nurut jare. Nurut. Gak butuh skincare. Kok ilang dia? Lah anak kowe golek ridho Allah dinyak mek sikap. Kowe nak mlebu swarga golek ridho Allah. Swarga iku sok ndek. Allah mulai dhisik nganti saiki wis ana. Berarti ridhone ya wis ana, suhtune ya wis ana. Yo golek saiki blok-blok. Baleni nek larangan. Ayo iki model pinter model goblok. Ayo ngaji model pinter model goblok. Ya, nak kowe sok-sokan, aku swarga golek ridane. Swarga cek somben dul, ngenteni ke mati, ngenteni ditahlili, ngenteni malaikat rapat, rebutan malaikat azab mek malaikat. Iku wis ngentekno wektu, apa olor-olorane ngangal pas-pasan kan mesti olor-oloran. Nak sing poine jelas kan langsung dieksekusi. Kowe ku nyakang. Jadi cara malaikat ketemu Firaun mbek kowe milih ketemu Firaun kok jelas, Mas. Ketemu kowe ku ribet. Iya kan debat malaikat. Dari malaikat azab itu layak itu.
Bener ngaji jalan sak dalan-dalan rawang ayu pelilian. Debatnya riba, ono debat barang Mas. Masyhur kan, sing ana wong tobat lho Mas, kan malaikat kan kon ninggal ardisu ila ardis sholat. Walhasil kan pas karek sak jengkal tengah-tengah mati. Nyelo malaikat, mati kok ning tengah-tengah. Akhirnya malaikat debat kan, saya malaikat rahmat ngukur tujuan, dia sudah menuju. Malaikat ada ngukur fakta, masih di area saya. Akhirnya apa? Repot kan debat kan? Jadi meripatmu ya jalalan ya mbok delok, dangdut ya mbok delok. Itu kan meripat-meripat ra jelas. Ini kan dia bingung malaikat iki diculek apa di misalnya loh, apa dikai rahmat tuh? Aslinya dangdutan sing serono, sing apik ya mbok. Mau nabe protes. Saiki dangdut terus sing Islam. Ya sak uni-unimu lah misalnya. Ya mungkin ya ono dari cara kowe apa? Cara makom. Gak iki cara mergo nak karuan itu jelas dawuh Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Dadi wong sing jelas ahlun nar ku ambek Allah ya serati kisah. Padha waliane sing terlalu saleh koyo nabi ora usah di. Menyang wong nabi ditimbang amale. Wong panitia sing nimbang ora nabi wedi malah ape. Mungkin yen kula timbang. Ya ora ono niku aneh-aneh. Sing ditimbang ya kowe iki. Jelas. Iya, jelas kowe ditimbang. Aku sadar. Gawane jalalen. Tapi ya gawe HP. Ya kena go ngaji tapi ya delok macam-macam. Memang sama apa ora pirsa. Kalau nate Mas sinau kitab itu mesti tak print out. Ya kalau kadang-kadang disilih HP lari-lari di juga tak print teng HP. Ruhe itu beda. Kok ning HP-mu gambare ya macam-macam. Naskah ya ning selip-selipane gambar-gambar. Ini naskah ngeten kan gak disaingan apa? Jelas. Tiga iki cerita iki rasa tersinggung. Dadi kutu kita mau Mas sampean kita mau. Yo campur macam-macam. Iki ra nyinggung ya cerita. Cara bangun nggih, aku ora nyinggung mau cerita wae. Iki mau cerita wae. Ora nyinggung apa cerita wae. Terus misalnya terus HP-mu tulisannya ngene Mas. Wa yakhrumuna dzul mar'as mari fitnah ngene. Baru itu liwat. Baru ayah kerumu liwat dhewe kan. Gambar-gambar itu. Lah iku sing mari hisab. Jadi kira ngarah gak ngrepotno malaikat. Dadekno debat eksekusi malaikul azab malah ambek malaikatur rahmah debat. Padahal malaikat rahmah itu kan debat rapati pinter. Lha iku masalah. Malaikat agak main pukul. Jadi keputusan urung final itu sebenarnya gagal. Mari perkara itu. Karena biasanya profesi ini ngono, malaikat adab itu gagal. Mulane perlu dilawan Sayyidina Umar itu masyhur kan. Sayyidina Ali ku ndonga kepengin mukasyafah. Mergo rondok piye nang Sayyidina Umar. Darani mangkel kok sahabat ya rondok mangkel aja rada. Wong anggere wong tau disentak. Jajal tau nyentak mungkar nakir ta. Hasil itu Sayyidina Ali ndonga ben kasuf. Kepen roh wedine Umar. Wong sak ning sak urip-uripe kok amer medekno wong. Ya ora. Usil Mas, cara saiki usil. Wong akhire minta kasuf wong Sayyidina Ali njeneng wong keramat dituruti. Delok kuburane Sayyidina Umar. Sowan bareng malaikat teko iku wajahe kalkidrul kaya apa? Kindel sing nyala. Terus ngeri. Suwun sing Sayyidina Ali. Ah, kapok maksudnya ben rodol ceke Umar. Mau pengen ngedel. Lha iki cerita ngono ning kitab. Ya rasa takok kitab apa sebut ora duwe kitab ape. Engko misale duwe kon macano aku padha. Wis iki dirungokno. Nek ra ngandel wis ra ngandel ae ora wajib iman apa. Sing ra cocok langsung ora ngandel ae ora nabi wae kok repot to. Semua nang Sayyidina. Ngajane ora niat ben roh pengen roh Umar iku. Sak urip-uripe kok ndredegno wong. Kayak aku lho Mas, misalnya kowe ketua pencak silat kan yo kepengin roh jajal wani mungkar nakir ta ora. Barang teko.
Semua nang Sidina Ali. Wah, roh rayu sing wajahe kal kidul wolu sok panak mesti wedi. Jebule Umar malah ngadeg, pas sungguh langsung wadeg. Kowe roh ngadepi so. Ana sohibu habibillah, aku kancane kekasih. Sing didukno kancane. Ora dekne dhewe sing didukno kancane. Kowe roh aku kanca akrabe kekasih Allah. Ora percaya takon Allah. Mbok wong duwe akhlak dikira-kira. Wong yo mengkan matur kowe pangeran. Ya na'am wa sohibu habibi. Maksudnya aku sing bila kekasihku zaman ning donya ngene. Kowe ku yo diaturan. Kabeh kok mbok padakno. Semenjak iku dene masak santun Mas, nabi saleh-saleh. Santun. Yo ngene bener. Baru Sidina pancet. Sidina Ali ini malah pancet ae. Ya iku top tenan yo. Ngono. Kowe nek pancen guyon saiki somben kudu ning kuburan tetep guyon. Kok nak bergingin kesadunge. Yor. Jak guyon. Mulane iki kaji terakhir ya para iya kuwi. Mulane hafal surat apa? Tabarak. Wis minimal iku wis ngadepi mungkar nangkir minimal hafal surat Tabarak. Gak ngono gak ngefek. Tapi mbah nak dites kowe drodek semak. Hilang kabeh. Aman gua juntul aku urung. Pakai fana nazir nakir. Amin tuman fis sama ayyah sifabikumul ardi mikirna. Amin tum. Komarta. Lah nek Sidina apa? Jajal ke tak semak ngono. Engkan akhir tantang. Jajal aku sing nyemak. Apa? Kulo niku termasuk kebanggaan terbesar. Mulane Kiai Jawa ku pinter. Wong biasa maca surat napa? Tabarak. Masyhur surat Tabarak. Jadi ana wong penggaweane maksiat tapi apal surat napa? Tabarak. Bareng ape disadui malaikat, ya mau mergo standar prosedure dekne yen tukang nyadu. Aktivitasnya. Ya kan gak tahu di kegiatan politik. Ora melok kompetisi rois apa wis pokoke penggaweane. Mas sampai disadui si napa tasawwarati surah maksudnya menjilma tajasad itu napa cara saiki menjilma. Kadang disebut tasakhasat atau tajasad. Suratul Mulki teko terus anafi saya ini di dia. Nah kowe jotosi dekne padha karo jotosi aku. Tapi hada dolim ini dolim saya harus jotosi dia. Tapi anafi kalau kamu jotosi dia jotosi saya. Wah aku nak kowe ya rawani kowe kalamu. Ya nak rawani ora usah. Tapi tugasku sering debat, masyhur. Ya wis. Saiki lapor Allah. Bareng lapor Allah, mungkar nakir mbek surat napa? Tabarak. Masyhur ngendikan. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati sahibu saya yaitu sing apal kula, mendingan famfuan. Kula mendingan ra dadi kitabu. Dadi kitabu gak teramat. Dari ya ora ancam. Terus dari awal kok ngancam aku yo wis tak kekno kowe wong kita. Semoga nakit ngomong. Wong iki wae surat Tabarak ora awakmu. Terus ya faqadat haidul jannah. Walhasil terus dituntun surat Tabarak mlebu surat. Jadi karena jamane ngene cara cangkem eleke ngene. Cah iki ku apale surat Tabarak. Berarti ya sahibu Tabarak. Dekne ora tau kenalan mbek kowe. Jadi ora sahibu kowe tapi sahibu Tabarak. Nabi Fawiku mbek muwon terus ngendikan fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Diwasan terkenal wa. Jadi Allah tidak akan menyiksa hati sing ngadai Al-Qur'an. Kemudian semuanya hafal. Jadi mulane terus masyhur Al-Qur'an syafi'un musyaffah. Jadi syafaatul Qur'an itu kerennya sampe. Jadi ku mulai mlebu kuburan. Iku wis geger. Ngadepi mungkar nakir, ngadepi malaikat-malaikat. Lah nek jumlahmu besar kan, misalnya kuburan tabarak. Malaikat muga-muga 10 Mas. Nah bakara ya ora abot kan. Golek dalile sing angel. Aku bolak-balik ngomong nih santi-santi ku Jogja. Aku lagi golek dalil. Mungkar nakir cukup diadepi kulhu. Itu wal asri kan ringan to Mas Amalane. Tapi semua riwayat kok ijek tabarak.
Piye dinego ngono piye. Supaya hadise gak tabarok tapi apa? Ya ben enteng. Li ila lah sing apal. Gampang kudu ya. Tapi perasaan kula ngoten. Kula nu nate ngalami ya pokoke pas munajat teng pangeran. Malaikat itu pokoknya jawabannya kira-kira ngeten cara ning dunia ngoten. Malaikat itu tidak lebih mukallaf ketimbang manusia. Artinya sama. Malaikat ya kena taklif, napa? Jika tak ulang lagi. Jika manusia itu diharamkan mendangi wong hafal Quran atau wong alim atau wong saleh, malaikat juga nas hukum yang sama. Cuman malaikat beda Mas. Haram apa halal? Nyadu hafal Quran. Nah, adekne jawab halal ora tau ngaji. Ini kan mesti jawab haram. Ya wis tak ono juta ya. Aku hafal Quran ono tanggal wisudane. Jase ono. Dites fotoku ono, sertifikat ono. Saiki dites. Mosok ora percaya sertifikat. Ora percaya sudah. Jadi iku sing dadekno kula mar. Malaikat tak balene, malaikat juga kena hukum. Misalnya nyatanya malaikat rawani ngisap nabi karena dia juga kena hukum wajib ikramul anbiya. Malaikat juga rawani ngisap wali karena dia kena hukum wajib ikramul auliya. Nah normalnya sekarang kalau orang itu hafal Quran atau alim atau soleh, dia juga kena hukum wajib ikramus sholihin. Masa Allah memaklumatkan diri inna wa yuhibbul muhsinin, terus malaikat gawe aturan, tapi kula mboten kula ya rawani ya. Ora iso. Kok jadi walhasil kalau pas munajat itu kira-kira wali-wali jawab ngoten mestine. Itu kan normal secara ora usah takok mbok liwat ngipi mbok pokoke walhasil itu kena wali jajal dhewe no. Tapi logikane jan ngono. Malaikat itu kan mesti kena hukum. Kok enak dekne ora kena hukum. Sing jaga neraka ya menjaga neraka. Ora iso dekne bosen ah wong delok geni terus tak plesir. Man Ridwan gentenan yo. Ora iso dekne. Karena dia kudu tunduk ambek. Lah nek misale nuruti bebas mesti malaikat Ridwan gentenan nek wong kok mendelok. Geni wae bangkune. Nah, tak baleni nek mulane wong kudu hafal Quran. Nah, gak hafal ya tak paling gak eling Allah. Mari cara kula niku gak mungkin misalnya ngendikane Allah fadkuruni. Orang yang diingat Allah dengan penghormatan. Kemudian malaikat serampangan itu pasti tidak bisa. Mulane bener mau tenggene surat Tabarak sing apa? Kalau saya tidak nyafati orang ini ya Allah, mendingan saya tidak menjadi kitabuka, tidak menjadi kalamuka karena enggak ada kerennya, enggak ada hebatnya. Kemudian tidak bisa mensyafaati sing apalku. Nek delok iku ya aman Mas. Cuman sawimu go. Yakin ate ngaji so jebrak. Ya Allah, makna jebrak itu seseksi niku. Malah malaikat ditakoki bahasa apa? Tulisannya Arab kok Jawa. Malah baca tulisannya Arab kok Jawa. Itu apa? Ngen jebrok. Begon takok kowe. Jadi gamane malaikat ngadepi lha iku ketok teori iki bener ketika kita ndelok ayat innalladzina qalu rabbuna wa sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Logikane kan gampang. Kalau malaikat yang ditugaskan awal memaklumatkan ke kita alla takhafu wa la tahzanu, kemudian memaklumatkan lagi wa absyiru, ini pasti jadi hukum permanen, hukum massal. Kalau malaikat yang ditugaskan sebelum kita mati malaikat itu mungkar nakir cara saiki untuk kiriman file untuk tembusane. Engko malaikat ya untuk tembusan. Kan enggak mungkin malaikat iki maklumat sangka apa wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus malaikat iku versi kowe versi aku. Ora iso malaikat itu seragam gak iso malaikat. Asal mati blas-blas ora ono berita gembira wis mati. Lah iku sing mari mati iki sing mungkar nakir semangat mergo gak jelas iku. Tapi mati-matine tiyang sing wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wal akhirah mesti aman karena ini mesti tembusane mungkin nakir tembusan aman. Malaikat aman. Wah iku tok.
Mbok liwat neraka karbal kir khotib sing suar. Wis gak ketemu wong judes wong njuk blonjo. Cara kula ketoke ngoten. Mergi kula delok dari sekian ayat. Kula nate maca teng kitab Sayyid Muhammad, lafat iku li umumihi. Lafat iku umum. Tapi tetap mustasna itu permanen. Misalnya mungkar nakir, apa mbok bayangno alal anbiya hagaga? Kan enggak mungkin. Mizan, hisab, mosok anbiya di mizan. Mosok misalnya Nabi Ibrahim liwat terus malaikat bagian saya kula cek riyen. Amale jenengan kathah budi. Ora mungkin mosok Nabi kok dicek. Mergo jelas ning ngomong sing karwan salah istilah Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna kan Firaun mosok dijak. Malaikat roh iku semua angkel. Lah mulane ki salam dhewe 50-50 lho maksud iku salam 50-50 akhire iki ana rapat iku apa? Jare dakwah kok ora entuk mangkel. Lah iku sing mari 50-50. Nek ikhlas ya ikhlas wae ben. Ana kula suwun wae ngaji ikhlas ora usah sowan rumet. Kowe sekali sowan niatem ora tak sambut gelo. Rumet. Sok apa? Orang sowan itu kan pasti punya versi. Bayangno aku cara medhuk iku ramah, apian, aja ijazah di jazai. Nak cerita diutang ya tak rungokno. Mesti dia punya versi. Wis ngaji ngene kan wis ngrungokno kalamu wa. Paham ya alhamdulillah ora wis biasa yen biasane ora. Ya eling-eling engko waca wae barokahe surat Tabarok iku nolak min adzabil qabr. Engko ditambahin sing iso nglawan malaikat so. Mungkin akhirnya sama Tabarok Maliki lho. Golekno hadis sing kulhu ta opo maksud aja. Mergo nek hadis-hadis cek Quran nek 30 juz. 30 juz ya tok ngangkat ya. Enak dites ya mbah. Inna rabbaka alimun hakim. Hakimun alim mosok ati ngono. Mosok tetesane so. Gak ya muga-muga gak ya. Mboten apal mulai. Ati ngono ya rada ribet to. Walita bluhulan supaya tumeka sira kabeh alaiha ing atase an'am. Mulane ra usah nglebokno wedhus. Mergo walita blu alaiha hajatan fi. Apa meneh contone ya hamlul afqal ilal. Ya jelas wedhus gak mlebu kan? Sapi mungkin ya. Tapi ketok ya ora jenis tunggangan kan. Mulane jare tafsir pertama al ibil khosok. Cikar ya contone. Wah ono. Disong. Wa alaiha lan ing atase an'am fil bari ing dalam darat wa alal fulki lan ing atase perahu ay sufun ing boro-boro pau fil bahri ing dalam lautan tuhmaluna den tanggung sira kabeh to den napa diangkat ya dimot ya aduh Jawa enak tuhmaluna den mot aduh dimot kok tulisane pekon dimot diangkat itu di beban di apa? Dimuat di desa. Tapi guru makno iya, aku serah guru kadang yo kalah mbek murid. Kula tau roh yo. Faman mengko sapane wong saraka nyolong sapa man albedota ing anduk. Albedota ing anduk. Gurune lho cung kok anduk cung. Delok kitabem. Endok cung. Tapi muridnya lebih pinter, gurunya itu entah. Memangnya nyuri anduk boleh. Akhirnya guru ya gak boleh. Ya berarti sama dong. Nyuri anduk ya haram. Besok bodoh aja. Wal ardilan bom. Bumi ini macamnya kan. Darul geger. Wal khinziri lan celik. Ada pajar ruwet wae gosok pegon ngono. Ora padha Jawane ruwet. Apa Mas nak duran geger apa? Geger. Tapi pancen nak wong enak bangsa ora wong Jawa maca pegon ya bingung tenan. Lan dawuh Mbah Mun niku iki critane Mbah Mun tenan mboten guyon. Ki Jawa iku wis kadung bodoni. Dadi anak keliru ya isin ya tetep bodoni. Ning bab iki lho maksude ning bab watini lan wit aluh. Wanita iku protes. Iki critane Mbah Mun mboten bodoni. Mbah, kula gadah makna elo, Mbah.
Lho. Lah ya wis telu kena gua alu cuk. Wis kadung isin apa? Kadung isin. Wal jarati lan lawang. Ih kula kadung makno iku. Walang. Lah iya walang sing ning lawang. Kula iku menangi Mbah terus ngaji guyon kados kula. Mergo keliru ya isin apa? Isin wong marwah ya cara DPR. Cara DPR kan jaga apa? Marwah. Ya setuju ya wal beda ta apa? Oke. Ando. Barang protes. Ndok apa? Ndok. Nak cerita sing beredar ning alumni Peloso gak ono malaikat takok. Ini sing cerita Gus-gus Peloso. Marbuka. Ono santri ora seneng ngaji, senengane khidmah. Di Jawa Timur kan kathah, senenge khidmah atau apa ngaji. Takoki marbuka. Lah lagi ini melok nalkin. Sing takok mung karena ge marbuka. Lah kan malaikat. Wong ora karu-karuan. Takok ya mbek wong pinter. Takok gak mbek wong goblok. Nyala malaikat. Lah kan malaikat. Iku malaikat ngono ku piye. Nek jenenge takok mbek wong pinter. Takok gak mbek wong goblok. Malaikat iki cerita keramat tapi kowe ora ngandel ora apa-apa. Akhirnya malaikate kok terprovokasi, Mas tak. Lah sing pinter sapa? Iku sing ning dhuwur iki. Iki ini sing nalkin iki. Lagi ini ke muka safa. Letung cong goblok kok muga malaikat. Letung goblok kok muga. Akhirnya kiai ini sing jawab. Mergo iki sing khidmah aku sing jawab. Terus akhirnya warga dan baru kayak dijawab no kiai ini. Jadi cerita dunia wali seragam karuan. Iku sing cerita guyon. Nak ning kitab sing kula nate waca nggih Imam Malik wonten kiai tukang mulang tauhid. Kancane Imam Malik masyhur wa min karomati Malik pas takoki mungkar nakir Imam Malik duka. Malaikat itu parah, misluhu Yusuf. Iki guru tauhid lho takoki. Cara jane ki ora tau mulang tauhid iki guru tauhid to apa. Iki sak urip-urip mulang. Yo, nggih pun. Mulane ki kudu mulang tauhid takoki marbuka. Guru badiul amali. Guru akidatul alam. Masih situ aku malah guru umul barohin. Mau kramate wis masuk teng apal Quran bu pira-pira cung wis apa fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Wonten sing maca boten nambura niku fa innal wa la yu'adzibu qalban wi'a fihi wi'aun lil Qur'an. Tapi sing masyhur iki qalban wa al-Qur'an. Terus syafaat niku kalih nggih Mansur. Ana syafaat qoblal adzab. Ana syafaat ba'da dukulil adzab. Lah untungnya syafaat Al-Qur'an jenis sing qabla wuqu'il adzab. Jadi carane luwih efektif mergo ora usah ngenteni. Jadi kan ana syafaat itu ba'da wuqu'il adzab. Jadi posisi penyelamatan. Nah syafaat Al-Qur'an itu sebelum terjadi adzab. Jadi orang digebuki mungkar nakir wis aksi nyafaati. Ora wis remuk terus sik. Jadi aktif lah Mas apa? Aktif. Ya rada ya keren maksudnya iku. Nah nek wis digebuki ora mau. Tapi kalau bayangno pancen wong hafal Quran itu seneng. Kalau bayangno misalnya kalau mati terus jajal ape opo misalnya kayak mati wi anan ra iso. Telepon-teleponan misalnya hafal Quran asik Mas. Bayangno maca Quran sallallahu alhamdulillah samawati wa rabbil ardi rabbil alamin terus kamane sumarudu ila wa maulahumul semanjane wae iki balik ning pangeran terus maca ayat terus sak kecekel. Nah kaya kula ya sak kecekel iso 24 23 nek kowe misale kulhus wal guna wis pokoke sementing ku Quran aku bayangno jen seneng misale ngenteni muka nagir teko terus maca Quran misalnya kan seneng misale Panjang pisan. iya maca sing seru-seru lah, warnasiati horko, warnasiati. Seneng, saya terus makan akhir takut. Sing nasihat itu sob. Bingung gitu. Sing nasihat itu Sosok. ribet kan nasihat itu. Tapi kalau bayang seneng.
Mergo kula bayangno iku kados ceritane Nabi Musa. Nabi Musa sakwise sima akalamillah atau sama akalamillah. Niku ketemu omongane wong muta-muta sampai kupinge ditutup. Mergo enek. Saking akhla, dadi dawuh Allah akhla wa akhla saking manise saking indah. Dek niku ora kuat krungu omongane manusa. Dadi banget bungape banget sengak ya omongane manusa. Mergo dibanding napa? Lan kula tambah yakin hakul yakin nek Rasulullah nyen nabi tenan. Karena nabi ku ngutus, kula bolak-balik matur teng Kudus teng pundi. Nabi ku ngutus nak khutbah aja suwi-suwi, nak salat suwi lah. Mergo saapi-api khutbah kalamun adamiyah. Saapi-api khutbah kalamun adamiyah. Tapi sak kliru-klirumu pas salat iku kalamu wah. Mergo salat iku maca Quran. Lah saiki kok kalamun adamiyun ra barbar saudara-saudara. Sing kalamu wah main. Artinya ngene ketika Rasulullah lha kowe rapati ngalim dadi rapati roh. Ketika Nabi ngendikan ukuran orang tuh ngerti fikih nak salat suwi, nak khutbah cepet. Wa yutilu salat wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Aku ora tau maca sarah Mas, tapi diparingi paham pangeran. Iya, sak top-tope omongan kalamun adamiyun, pemene khatib sing jaim. Mangkal tangga disalur pas khutbah. Partai lebu mangkal partai tertentu, salur pas khutbah. Pilpres. Oh, apa ditumpang. Sekarang banyak wong ora ngergani iki ya. Nyetel dua ndut pinggir. Mergo dene bal blebleken tanggane. Tapi piye-piye iku kalamun adamin sementara Quran apa salat iku Allah. Stop tenan Rasulullah. Stop. Lalu wong kudu ngaji be wong alim ben roh betapa nabi itu orang yang luar biasa. Ya normalnya jen ngono. Lalu kalau suwon sing saiki lagi payu-payu khotib wis ora usah jaga iman. Wis alhamdulillah syarat rukun bareng nggih kula. Pokoke kula mbek jenengan nggih pokoke pantese nggih tambah takwa. Mosok tambah tuwek. Takwane tambah kurang. Nggih pantes-pantese nggih tambah. Syukur-syukur tambah tenan wis. Waalaikumsalam. Wes bar syarat rukun wis. Terus salate sing sawi. Nikmati nangis kan seru. Mesti seru cara malaikat. Lah aku bayangno misale mati ning kuburan sing ngenteni maca surat-surat sing ya sing panjang lah ben nak ngenteni rodok suwi. Kali wan nasbida wa matullah sahibuku wa ma huwa majanti. Pun indah. Apalagi ayat-ayat sing wis permanen tentang Allah. Ya, permanen. Misalnya walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil wa taral malaikata hafina min haulil. Terus ning atimu ngene. Gusti, sakniki kula teng kuburan nggih penggaweane maca tasbih, tekan malaikat khalal arsy ke kegiatane maos. Kula zaman tentunya terus pokoke jenengan niku terus sama malaikat kula lah nggih maos tasbih. Wa inna la nahnu shafun wa inna la nahnu musabbihun. Pun Gusti, malaikat takok ya apa kegiatan? Ya nahnu shafun, nahnu musabbih. Mulane sirine, mulane kula suwun. Wis ora usah fatwa tasbih haram ta halal, nganggo tasbih dek-dek halal ta haram. Wong nek wis kangen pangeran, bakas tasbih ku ora kepikiran gawe hukum. Saking iseke tasbih sik mboko cek watu cek tasbih. Ning kancane bapak dhisik nek tasbih nganggo watu. Klontong sing ono. Apa Mas? Gak kok sitok isine watu krikil, sing sitok kosong. Iki jumlahe telu-telu. Subhanallah. Iku cara ngomong saiki roh malah oleh bid'ah entek ngami ora tasbih. Watu kesana complong loro, cumplung loro. Apa iki ne? Blek-blek bekas iki. Umplung. Ya umplung. Sitok iku ana isine watu, Mas, telu-telu sing sitok kosong. Subhanallah. Mulane jare murid ku mencerita. Wiridane guru kurang ngono subhanallah. Lah piye? Subhanallah klondang. Iku mergo nilakno gurune iku. Subhanallah klondang. Lah sing ora ro persise kan takok, lha kok ono tambane klondang. Padha tasbih lho, cara bangun nek dari tasbih apa? Tek-tek cer. Mergo nek bar ngene piye? Gak kumpul kan. Bar ngene kan akumulasi kumpul terus diuncalno neh. Lah sik tasbih kan gede-gede Mas. Terus kok watu sing murah dadi kan buanter suarane. Saiki kan kok bahan sing kayu halus kan. Gak pati ono apa? Suara. Maksudnya cerita, wong sing ngerti filosofi napa? Tasbih iku ora kober ape ngukumi bid'ah ra bid'ah. Lho kula ndak rasane. Aku mbayangno Mas ana wong maca tasbih. Haru lah cara wong iki. Karena inginnya Allah itu ditasbihkan.
Napa inginnya Allah itu ditasbihkan. Karena Nabi nak muji tasbih, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan wa tamla'u ma baina sama'i wal ardh. Wis apapun salahmu dibanding tasbih entek kabeh. Mergo tasbih nak ditulis iku jumlahe padha karo langit bumi. Dadi timbangan. Intine semangatnya Nabi ketika muji tasbih iku ora ngene. Wa subhanallah tapi nak diwaca ora ana bid'ahe, ora ana. Dadi hadis kayak catatan. Wa subhanallah bisyarti adamil bid'ah. Wal bid'ah ma yahdusu ba'da Rasulillah. Sama Nabi ra ono tasbih, ra ono cumplung, ra ono. Tapi nek numpak mobil gak tau dalili. Zaman Nabi ora ono Innova, mumlah kredit. Maksudnya nak cara kula nggih cara kula. Kita ini roh wong maca tasbih ku sehat. Anane ku muji. Coba Nabi Ayub, Nabi sinten sing diuntal napa? Yunus. Nabi Yunus. Iku ketika iwak nun ojo tafsiri wa opo kok malah geger. Itu alasannya ngelepeh. Alasannya apa? Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi. Jadi alasannya Allah menyelamatkan Nabi Nuh itu hanya satu, karena dia saat itu baca tasbih. Mane kula teng Jogja teng budi-budi nyukani wiridan subhanallah bihamdi adatan apa? Khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsyin tata. Piye Allah ketika gak nyiksa wong alasannya falaula annahu kana minal musabbihin. Wis ora usah catatan, bisyarti tasbihihim ma'a adamil bid'ah. Wa ma'a adami kadza wa kadza. Wa ma'a farahil qalbi wa ma'a yung pangeran kakean syarat kok kowe. Sing dadi pangeran iku sapa? Lan urip ngaji hikam. Cara hikam ngene, ana wong wiridan lali ra eling pangeran niku luwih apik. Pira-pira lesane dienggo wiridan. Dadi kon nyanyi ngenyek wong elek-elek. Mbok wong ndelok sisi paling minimal. Enak menawa saiki ke maca tasbih ma'al ghaflah suatu saat ma'al zikr. Wis pokoke dianggap iku prestasi. Jadi kok ngene iki lho, wis saiki nggawa sawi sik ora usah paham, sing penting wis nggawa sawi pira-pira ora nggo gaple ngono kok. Angel temen nerangno kowe. Lah piye nerangno kangelan ra menisan. Ora usah bayangno ideal, apa artine nggawa sawi nek uga paham. Lah apa kowe paham? Urutane ra ngono sik, urutane iku lumayan. Pokoke ikhlas boros pokoke ngono. Ya, sebagai ana maca tasbih harus tasbih kita duduk. Piye-piye iku khase manusa ya kudu maca napa? Tasbih. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih terakhir fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirnahu kana. Gawe Sayyidah Aisyah Rasulullah setiap salat di akhir hayate subhanallah walhamdulillah wala yastaghfirullah ya ta'awwalul Quran dan iku minangka implementasi Quran. Wa yurikum lan mirsana sapa ta'ala kum sira kabeh ayat ing pira-pira ayat Allah fa ayatillah moko ing dine ayat Allah adalah dikang nunjukna ala wahdaniyati ing atase esane Allah tungkiru nang ingkari sira kabeh utawi iki ku istifham taubihin iku istifham sing melehno wa tazkiru ayan dan mudzakarna lafat ayun asyarul wis terkenal minta nisi tinimbang muannasna lafat ayun mestine logikane kan fa ayatillah mergo tentang muannas tapi istimali lafat ayun iku tidak mempedulikan status muannas atau taknis. Apalah mesiru, susah pinter, top. Oh, mau gue jalalan, top, gue sawi, rasa disoal, paham top. Apalah mesiru fil ardi notor ramlaku sopo ngake fil ardi fangdur, enggal bumi fangdur, enggal bom, fil ardi enggal bom. Aduh, alfedota anduk, endok ya. Wah, dia bisa diwaca wae. Anduk, endok. Aduh. Bang dulu mongko ningali sapa ngake fakana hal kaya to akibatul ladina min qablihim. Akibat wong dhisik kalu aksara min. Mereka luwih akeh wa asyadda quwata wa asaron lan ngake bekas fil ardi min masoni asing boro-boro kreatif gawean wa kusirin boro-boro gedung. Fama asna mongko ora iso nyemuginan dumpa pemakan yaksibun. Mereka yang luwih tangguh kena adab ya tuntas. Fala majadum sapa rusulun kang sane teko ngangge sapa rusul bibayinat ilmu mukjizat zahirat farihu mongko seneng sapa ngangge kufar bimaklan perkara inter rusul. Tapi cari Imam Suyuti Indahum indal rusul itu tafsir Imam Suyuti. Nah, yang lain nafsiri indahum indal kufar napa? Ngeten lho ya terungan. Ketika mereka kedatangan Rasul, mereka bangga, mereka suka, bangga, seneng apa ilmu sing Rasul, tapi senengannya. Iki cara pikirane Imam sinten?
Ya, ketika Rasul datang membawa mukjizat, orang-orang kafir itu seneng mergo dia bahan pengenyaan. Neng para Rasul. Mulane maksudin terus no faro khastizain wadohkin, napa faro khastizain wadohkin. Tapi ning bab tafsir iki kula seneng tafsir yang lain. Nah, tafsir yang lain ngeten Mas Afif. Ketika Rasul itu datang dengan mukjizat, nggih, orang-orang kafir itu bangga karena merasa punya ilmu yang bisa nandingi ilmunya Rasul. Kita coba kula pribadi milih yang kedua tadi, luweh apa? Karena ada perbandingan ayat ketika orang kafir didatangi Rasul muni innama utitu ala ilmin indi. Paham ya kalau waca ya tenggene sarang kowe kadung gawa apa? Sawi. Sajane kalau maca kitab kata tapi sing sawi lah sing kowe duwe. Berarti mau sing farihu bima indahum minal indang ndi. Endi sing enggak kauluhune apa? Fama agnanhum terus farokhas dizain haitsu lam wa yadullu ala hadzal makna haqqan qalu ala tafakan wa fastazuna bil qala ta'ala terus pokoke nak teng tafsir liya nggih niku maknane apa orang kafir yang seneng napa ya jadi Rasul itu datang bawa mukjizat nah orang kafir itu seneng mergo duwe ilmu yang untuk menandingi Rasul paham nggih sampeyan delok di beberapa ini termasuk gua sawi gak bali lo nurut iki. Biasane komplain no. Nggih nak cara kula pribadi nggih, yang lebih sering apa? Lebih gampang apa? Ketika Rasul datang membawa apa? Mukjizat. Mereka itu senang bima indahum minal ilm karena mereka kafirin juga senang karena punya ilmu yang untuk menandingi mereka. Dan pola-pola orang kafir ketika ngadepi Rasul gak nurut kan alasannya mereka lebih tahu. Paham nggih? Misalnya mereka ngomong seperti yang terkenal itu tentang nabi-nabi riyen itu seperti masing abasarnat tabihu sebut itu kan mereka juga punya komplain masa kita harus ikut dia toh mereka misalnya wama narokat tabaka illal ladzina hum aradiluna badar itu artinya apa mereka ketika kedatangan Rasul mereka pede saja angkuh saja farihu itu di sini maknanya faroka angkuh karena mereka merasa duwe ilmu. Paham ya? Jadi di beberapa tafsir yang lain, segera perlu sinawi tak cerita yang jelas ada bohong. Di beberapa tafsir yang lain itu farihu rujuke ning kufar, indahum yo kufar. Dong ya. Farihu bima indahum minal ilm. Mari tak dudono tafsir kok malah lemot, ra duwe. Engko nak duwe ra iso. Utawa iso maca ta diawur. Pokoke ngono guys. Ngandel ae. Tapi nak mriki maksud tiga. Ketika Rasul datang membawa bayinat, orang-orang kafir itu seneng mergo bahan pengenyaan terhadap mereka. Mergo ilmune Rasul iku ilmu sing layak dinyek cara pikirane wong kafir. Kaya misale ngene, wong kafir nek keyakinan wong mati itu selesai. Mergo wis dadi tanah. Jebule Rasul gawa anak-anak sok ben tangi meneh. Lah ilmune Rasul iki dadi bahan tertawaane wong kafir. Iku ya masuk akal. Iki ya cerita. Oke milih sing ndi? Apa milih kabeh? Gak milih. Apa kabeh? Wis kabeh ben ya wis. Pinter. Cara pilihan kepala desa yen sumbangan mbok tampa kabeh. Iki cerminan nek pas pilkades, pilpres tampa kabeh. Kelakuane wis ngene. Farohastizain kelawan bunga sing ngenyek wadohken lan bunga guyu mungkiri nakare ngingkari kabeh lagu maring ma inter Rasul cara kitab niki lho nggih napa jadi pinter tenan ngaji iki ya alhamdulillah top wa haqalan dadi tumurun nazalat di sunur biya apa perkara kang ana sapa akeh iklan mak ya stasiun nang ngenyek sapa akeh ngenyek al adzaba ing tumure siksa utawa al adzabu maknane haqa makan stasiun ayil adzabu tegese siksa ya adzab ani al adzab pokoke sak uni-unimu sing sementing aja waca ayul adzab siksa iku apa stop rawat nak bar ngaji iku ya mulai alasane kangen keluar terus mulai kesusu takoki bojomu Mas kok kesusu mulai wis kangen dik ngajine bare jam 4 perjalanan sak jam kok tekani jam 12 bengi utuk ndi wae
Falam maru among semangsa ngerti sapa kufar basana ing siksa kita siddata adzabina disebang siksa kita qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Dadi tobaté falam yakum mung ora ana apa sakane kuwi manfaate wong akeh imane wong akeh lamar au basana. Sause ro siksaku iku ora manfaat iman mereka sunnatullah. Allah gawe ngono iku sunnatullah nasbute nasabe sunnatullah wa alal masdar ing atase masdar bi fi'lan lan fi'il muqaddarin kan kira-kira ana min lafzi sang lafate sunnatullah berarti apa sannawu dzalika sunnatullah wae ngambil fi'il yang masdarnya dari sunnah berarti apa sannawu dzalika sunnatullah Allah dirupani sunnah qad salat kang liwat apa sunnah fi ibadin dan boro kawulane Allah fil umam rupane apa sunnatullah atau aturannya Allah piye Allah yang fa'a yang ora manfaati wong akeh apa limanu imane tapi ba'da nuzulil adzab sause napa turu waktu nuzul adab sause napa turune siksa. Jadi Allah gada sunnah, gada kepastian hukum, iman itu tidak manfaat, nak imane wis wayahe mati. Wis klek-klek lagi kaya imane Firaun sing terkenal. Wa qasira lan tuna guna ing kono-kono panggonan sapa al kafiruna biro-biro kafir. Manen tabayana sing dadi jelas apa khusranuhum. Apa tunane wong akeh likuli ahadin gede saben-saben suci. Maksudnya iku wa khasira hunalikal kafirun zaman iku mereka rugi itu dipersaksikan orang banyak tapi hakikatnya mereka sebelum itu pun sudah merugi. Jadi di sini itu khasira karena disaksikan orang banyak. Paham ya? Tapi hakikat mereka ketika tidak iman itu hakikatnya wong merugi. Wa hum TKB khasiruna tuna kabeh fi kulli waqtin ing dalem saben-saben qabla dalika qabla tabayyuni khusra nih. Jadi kamane wong wis goblok asline mulai dhisik ya goblok. Konangane lagi kok do pinter. Bae wong sing kere-kere sing sok sugih asline kirene wis suwi, terbongkare nak kabeh kreditan niku. Lagi lha iku dadi ana tabayyunul khusran, ana khusran hakikatan. Yo, Imam Suyuti nak mas ngene iki bener. Pinter maksudnya iku. Tabayyun. Ya mau sing farihu piye, Jong ya? Setuju ya? Dadi apa? Maknane ping pindho ya, tapi ben kok nek kowe pasaran iso engkek sangane wong pinter, apa? Wa fi tafsirin akhir hakada. Kitabe apa? Sing gaya. Ya tabayana apa? Khusranuhum likulli ahadin. Khusrane disaksikan orang banyak. Tapi kalau hakikate khusran fi kulli waqtin qabla dzalika qabla dzalika.